tuturi. Apa, Mbok? Iya nyong diceco yo. Melu anak lanang kang ilang. Anak lanang sapa? Anak copo. Melu sira cang coro. Wong cilep-cilep kinang kalen. Kapan? Kapan urung mati njaluk papan. Kaya riko nggak njaluk susu tak gawekno. Pengen mangan Ana iwak tak iwak mentah diwehke sing saupil wehke wong tuwa. Iki ciri dikei iwak enak gede. Wong tuwa kei saupil. tak kei daginge kuwi. Iwak grameh cekek dhewek. Tak kei daginge, sisane ki endas-endas, Mbok. Tekan gone cegane diwehke wong. Kaya riko pakake petek diuncal-uncalke. Apa nang kene ra ono cego. Lah wong riko nek teki sego diguang-guang kok. Wis ra ndek petek. Cegane Wis ra ndek petek makani wae. ana petik ora pakani yo ngeli. Ra duwe petek diomongi. Omonge copo ora ana petik. Kae pileki nek ra mabur.